penjelasan saking Dewi Syekh Hamid Al-Laqaf Kolomben. Pilih napa niku agama niku enten sampule, enten samake, enten covere. Covere enten tiga sampule agama sing nglindungi agama kita kuwi enten tiga. Niku ninggal omong sing boten enten faedahe. Boten ngomong nek boten penting, nek boten perlu ngomong. Terus kemudian ninggal bondo dunya kejaba sing penting-penting tok. Nggih. Duwe bondo dunya sing pancen dienggo ibadah. Kalih tinggal kumpul kalih wong, kumpul kalih manungsa kejaba sing manfaat-manfaat. Nah, dadi mboten kakehan ngomong, nggih, mboten kakehan bondo donya, nggih, mboten kakehan kumpul manungsa, kecuali tenggene perkara-perkara sing penting-penting saestu. Makanya kalau ini didhawuhaken wong ngomong karo wong meneng iku luwih mulya endi? Wong ngomong karo wong meneng. Nah terus iki didhawuhkan karo Nabi Sulaiman. Ngomong nek ngomong apik niku regane kaya perak. Tapi meneng niku regane kaya emas. Ngomong sengaja apik kaya perak jane, regane jek kaya perak. Tapi meneng niku wis kaya emas. Ndak ngomong elek regane lho. Tambah kan regane ngomong elek. Nah tapi ngomong niku oleh tenggene perkara-perkara sing penting lan bermanfaat. Sing wajib-wajib perlu diomongi. Contohnya kan apa iki? Contoh kalau nek pas salat itu kan enten rukun qauli sing kudu diomongno. Takbiratul ihram kudu muni, Fatihah ya kudu muni, tahiyat akhir kudu muni sampai salam iku kudu. Niku sing diomongno pancen penting sangat utawa dadi wajib utawa duwe manfaat. Termasuk sing kudu diomongno apa? Amar ma'ruf nahi munkar. Lek kabeh meneng kabeh masyaallah. Enten kemungkaran mboten enten sing nyegah. Tiap niku nek ningali kemungkaran nek dawuh Kanjeng Nabi kan fal yughayyiru biyadi. Nek delok kemungkaran kemaksiatan, maka nek iso didandani nganggo kekuasaan. Nek jenengan kepala keluarga kok ningali anggota keluarga ini ngelakoni pelanggaran syariat, yo dikandani nganggo kekuasaan sebagai kepala keluarga. Jenengan selaku RT RW Mbah Lurah Mbah Camat kok duwe kekuasaan delok wargane kok melakukan pelanggaran syariat yo didandani kanthi kekuasaan rada meksa pancen dhewe kekuasaan. Tapi nek boten saged mergo kita wong biasa mongko fal yughayyiru bi lisani didandani kali lesan. Namine amar ma'ruf nahi munkar. Nah ini termasuk perkara sing wajib. Nek kabeh wong terus menlomba menengan kemaksiatan merajalela ora sing nuturi ora sing napa nyegah malah. Nah niku termasuk ngomong tapi tenggene perkara sing perlu. Guru kula niku sering cerita lucu-lucu. Tiyang nek menang iku justru iso nyelakno awak. Tiyang nek menang malah nyelakno awak. Raja niku enggak ada menteri sing apa nih istilah tangan kanan kerajaan penasehat sing diandelno tapi mati. Akhirnya golek menteri pengganti, golek perdana menteri pengganti. Ngomongno
daftar dadi Perdana Menteri ini raja kanggo ngatur kerajaan. Kata sing daftar. Dites sing lulus niku tiyang 3. Sing lulus tiyang 3. Kuwi pinter kabeh, bijine padha kabeh. Akhire di pasar raja iki raja pun niki bijine sami sedaten. Pun monggo ya napa jenenge. Wis celuk golek. Carane diceluk siji-siji. Nang ruangan piyambake kali raja. Peserta pertama ditinggal mlebu. Tengah jenenge raja niku padha meneng-menengan. Mboten dangu rajane ngentut. Rajane ngentut. Mari ngentut terus ditanggel ya raja. Sampe nambu. Nggih raja. Oh, berarti ilmu api. Penciumanmu tajam. Ayo saiki kandhane entutku ambu apa ora? Entutku mambu apa ora? Mambune wangi apa ora? Peserta pertama mergo pengin diangkat dadi menteri yo menjilat kabeh. Ngapunten raja niki saestu. Entute jenengan wangi masyaallah. Lembene iki kula ngambul entut kok wangi entute raja wangi saestu. Entut wangi ra iso dadi menteri. Menteri embujukan. Mosok ana entut wangi. Wis metu gagal. Sing kedua ditimbali. Gimana menang-menangan to. Mboten kamu raja ngentut malih, malah antete. Ambek jengkol bisa. Mau ambu. Piye ambu ilmu. Mambu raja. Lah entutku mambu apa ora? Karena ningali sing pertama niku mergo napa bujuki malah mboten dadi bene raja golek menteri sing jujur. Ngapunten raja ambu banget raja. Ngertene jenengan toten raja entuk. Ambu saya itu mambu. Oh, buka rahasia itu berarti. Wis ra iso dadi menteri. Menteri kok buka rahasia raja. Nang perang ra iso iki wis. Akhirnya ketelu didelok Pak meruntus nih keringetan waduh jawab bujuk yo keliru jawab jujur yo keliru terus melebet tenggene ruangan ngentut langsung piye entutku mandu kok meneng ae mandu lho entutku mandu ora ngapunten raja kula pilek raja. Oh arep pilek ya wis dadi menteri. Mergo pilek ra iso disalah. Diarani ngambu wangi ya ora kena, arani ngambu bakal ya ora kena. Nah, iku tiyang meneng niku iso nyelamet malah. Ngomong senajan sae niku regane jek kaya perak. Tapi nek meneng tok niku wis regane kaya emas, masyaallah. Oh, tapi dieling-eling ngomong sing kaya enten iki sing pancen ten perkara-perkara mboten enten perlu. Mboten enten faedah. Tapi nek enten faedah, enten keperluan bahkan wajib diomongno. Kados wae nggih amar ma'ruf nahi mungkar, rukun-rukune salat, jenengan deres Quran kudu diomongno. Adzan termasuk ayo. Mosok kabeh meneng-menengan karo adzan. Wah, terus kapan sholat jamaah? Nah, dadi jenengan timbang piyambak ngomong sing mboten perlu niki siya napa monggo jenengan timbang piyambak. Terus nomor kali bondo dunya ampun kata-kata sing perlu mawon sing kangge mawon. Lah ampun kadang kanggene tiyang kalih kanggene wong mboten sami. Keperluane wong siji karo wong liya ora padha. Jenengan mergo mboten ten pundi-pundi paling ya sepeda pacar pun cukup. Mlampah-mlampah pun cekak. Tapi kanggone tiyang sing mobilitas tinggi kudu ana paling yo butuh sepeda maupun butuh mobil. Sing penting bondo dunya sing kita damel iki, sing kita gadah saiki aja sampai benjing dihisab Allah
mergo boten enten faedahe. Apa maneh naudzubillah nek sampai bondo dunya malah naudzubillah dienggo maksiat kali Allah. Duwe HP ini dienggo ibadah ten Allah. Duwe sepeda ini kanggo ibadah ten Allah. Napa mawon bondo duwe. Nomor 3 ampun sampai kumpul uang nek pancen boten perlu saes. Mergo kumpul wong mawon gadah potensi kemaksiatan. Sing paling utama paling kathah yo rasa. Tapi kumpul wong tetep enten perlune beberapa syarat itu diciptakno kongkon kumpul wong. Contone salat jamaah. Nek salat jamaah gak kumpul wong yo napa wae. Sapa dadi makmum imam. Nah, termasuk mujalasah ilmiah iki nggih pengawasan kudu kumpul, gak kumpul ra iso ngene. Terus niki ten syarah ten penjelasan niki ngutip dawuhipun Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sing wau kula kutip. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku bagi menungso dados sekawan. Masalah lesan loro. Kanggo ngomong sing boten perlu lan niku berarti menungso masalah ngomong niku dibagi papat. Sing pertama niku wong sing terus Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sing boten jai tapi ji. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Boten gadah ati, boten gadah lesan. Lesan yo ora duwe, ati yo ora duwe. Niki ibarate dienggo ibarataken tiyang sing maksiat ten Allah. Tiyang maksiat ten Allah mboten gadah ati digawe wadahi hidayah. Mboten gadah lesan gawe metungi hidayah. Sehingga lesan atine yo mati, lesane yo mati. Akhire ngomong ngawur. Nek ngomong ngawur, nek bertindak ngawur. Mergo maksiat niku tertipu kalih hawa nafsune, tertipu kali bondo dunyane, tertipu kali bisikane setan. Nah, sehingga piantun ngeten iki fahdar dikongkon ngati-ngati kita aja sampai kumpul kali tiyang ngeten iki. Mergo tiyang sing ngoten niku malah dadi nyeret kita tenggene siksane Allah. Boten malah nyeret kita teng hidayah, malah nyeret kita tenggene dolan. Niku pertama, boten ada hati, boten ada lesan. Sing nomor kalih duwe lesan tapi ra duwe hati. Iso ngomong tapi ra duwe wadah hidayah. Niki ten mriki dibarakaken kanggene tiyang fayan tiku bil hikmah tapi wala ya'malu biha. Iso ngomong tentang hikmah, iso nutur-nuturi wong, iso ngaji. Tapi naudzubillah wala ya malu biapa iso ngelakoni jarok oni iso ujar ra iso masyaallah. Ini nomor 2 duwe lesan pinter ngomong apa ae pinter tapi mboten iso nglakoni. Artine mboten oleh wadah hidayah, mboten oleh jatah hidayah. Masyaallah. Ya dunas ilallahi ta'ala iso ngajak menungso maring Allah tapi wa huwa yafirru min malah dhewe melayu saka Allah. Ngomong wong salat jamaah dhewe ra salat naudzubillah malah. Fadhaqut minhu maka menjauhlah dari itu. Ngado li alla yukhtifa li alla yuktifaka bila bisa. Tiang enten iki kadang apa nggih lesane melenakan kita kaya-kaya iya omongane bener kita kaya-kaya nurut tapi justru malah jelontrono malah bujui malah tertipu karena piyambake boten nglakoni. Maka wayat tuluka nak nukol bima maka diibaratkan yang sing iso ngomong gak iso nglakoni niku atine basi mergo wis mati suwi atine dadi batal iso ngomong tapi atine dadi batal sehingga kita nek kumpul tiyang ngenten iki mboten ndadekno kita sae malah ndadekno kita kena ambu basine atine wis mati suwi.
Bon niku sing nomor kali. Nomor 3 niku wa rajulun lahu qalbun bila lisan. Nggih niku wong sing mboten gadah lisan tapi atine urip wae. Niki mulai apik iki. Enten tiyang sing atine urip duwe ati tapi mboten gadah lisan. Ra iso ngomong kebaikan. Tapi piyambake mendel ae. Nah niki sing justru ngati-ngati. Wa huwa mukminun, wong sing ngoten iki termasuk mukmin. Satarullah taala sing ditutupi kali Allah, an khalqihi saking makhluke Allah. Wa basaruhu bi uyubi nafsi. Tiyang iki boten akeh omonge, mergo piyambake ku repot neliti aib awake dhewe. Repot biji awake dhewe, ra iso biji wong. Ra kober ngrasani wong liya iku mboten kober mergo piyambake aku cik duwe elek kaya ngene ya apa carane apik aku cik elek kaya ngene sampai ra iso biji wong liya sampai ra sempet ningali wong liya mergo piyambake iku repot ngurusi awake dhewe ya apa ben dadi apik masyaallah iki wa nawwara qalbahu lan atine iki mencolok mergo piyambake neliti awak terus neliti ati terus atine diresiki reget diresiki wa arrafa wa ila mukhalitatin nas wa syumal kalami piyambake iki diparingi pirsa kali Allah nek kumpul wong suwi-suwi nek kumpul wong mboten enten faedahe malah mematikan hati mergo kumpul wong potensine saged potensi maksiat. Fahadha rajulun wali Allah taala. Lek munggo Syaikhul Jilani ra iso ngomong khidmah mboten masalah, sing penting atine urip dipadani kali cahaya hidayah Allah. Piyambake niki piyambake malah dibiji dadi waline Allah. Dadi wali sing mastur, wali mastur itu wali kekasihnya Allah tapi ditutupi Allah. Wong liya mboten semerah. Lan iki kula yakin saestu upah kesana. Tiyang sing dadi wali Allah sing mastur upah kesana. Mboten peduli penggawean. Ten sabit saged mawon enten waline Allah, ten peken tas enten waline Allah, ten kantor enten waline Allah. Tiang-tiang sing sering mendel niku malah nganti-nganti saestu. Kula ditutur kali guru kula, aja macem-macem karo wong menengan. Mergo wong menengan niku dicintai Allah. Nek niku kok sampai metu omong elek, biasane wong meneng. Biasane wong mendel. Tapi kok kadung metu elek langsung dijabar karo Allah. Mati-mati tenan. Nek kalau wong sing sering ngomong biasa mau mboten wis tukang ngomong. Tapi nek tiyang sing mendel tentu diputi kumpul di mendel pancen sibuk zikir ten Allah. Niku nek kadung metu elek. Mualam wong kuat tenan. Makane wong sing kuwi malah gak oleh ngomong. Soale kadung ngomong ngomong elek wis cilaka tenan. Makane iki dadi wali Allah. Nah ini sing terakhir, sing paling saya ini sing nomor apa nih? Fal khair kullal khair, api sing dhuwur api, kebajikan sing paling api, wong sing nomor apa nih? Gini ku tiyang sing duwe ati yo duwe lesan, duwe ati duwe lesan. Niki malah kita diperintah kengken ngumpuli wong kados ngeten iki mergo piyambake fayuhi Allah taala wa rajulun ta'allama cirine rajulun ta'allama gelem sinau gelem ngaji wa 'allama gelem mulang senajan sak huruf rong huruf wa amila bi ilmihi lan gelem ngamalno ilmune iki piyambake dhewe yo ngaji belajar terus dikongkon mulang ya gelem mulang terus piyambake ya gelem nglakoni sing diulang beracane ngomong tahajud itu gampang saestu kula nang-nang ngomong tahajud tapi kula tahajud dhewe ya ora kok pokoke jenengan ngerti kula pasti yo isi bae oh gampang ngomong tahajud ngomong nek dalu
amin jam 3 jam kali aku dhewe cek turu oh panggil Mas mangan masyaallah iki apik-apik hukum iki bahkan dia mbak sing ngenten iki wa wal alim billahi ta'ala piyambake iku mboten hanya sekadar alim ilmu nek alim ilmu diwaca diapalno gampang ilmu pengetahuan diwaca diapalno gampang tapi nek alim billahi ta'ala iku pancen ngerti kelawan Allah ta'ala pancen piyambake niti-niti ilmu sange wa ayat ayat Allah istauda Allah qalbahu rahiban ilmi sing Allah mpun nitipaken ilmu temanahe bahkan tiang-tiang yang iki kathah ilmu ladun mergo atine urip lisan yo dipadani karo ngamale masyaallah niki apik-apik terus ditutup kali dawuh malih summa lam nuli warosira ana asla zudi satemene pokoke zuhud tiyang zuhud saestu tiyang pengen napa niku peparatan Allah menyingkirkan hal-hal selain Allah termasuk masalah duniawi disingkirno atine ben diresiki ben atine full isine Allah niku carane apa al ijtinabu anil maharim ngedoi perkara-perkara haram perkara maksiat didoi kabiriha wa sahiriha sing haram cilik-cilik ya didoi haram-haram gede-gede ya didoi karena kamu terkadang itu kita wani ngedoi perkara haram sing gede-gede tapi jek gurung wani utawa jek kulino nglakoni perkara haram sing cilik-cilik dikon mateni wong ora wani kongkon zina ora wani kongkon mendem ora wani tapi nek kongkon ngrasani wong ayo kita niku kadang pilih-pilih. Mana kadang ditakoki awakmu gawane mateni wong mergo pancen mateni iku dosa larangane Allah. Utawa pancen awakmu kudu dihukum di penjara. Kita niku lho sakniki mboten mateni wong. Niku mergo pancen kita ngertos saestu nek mateni wong iku larangane Allah, dosa ten Allah maksiat. Utawa pancen kita mateni ku ora mateni pancen ya pancen dihukum, di penjara macam-macam. Nah, berarti kan enten gak ikhlas. Zina gitu. Zina kan yo lek diarani enak yo enak. Tapi kamu kok gak wani zina? Apa ngerti nek iku larangane Allah maksiat apa Allah utawa kita mboten zina ku wedi digrutuk wong. Wedi ditawur karo wong, wedi diarah tanggane kauan. Nah, berarti kita niku mboten nglakoni maksiat sing gedhe, bukan lillahi ta'ala. Jek karena wong, jek karena aturan ngeten-ngeten dereng ikhlas lillahi ta'ala. Mestine kita mboten mateni, mboten nyolong, mboten zina, iku pancen iku larangane Allah. Iku sajane ngono. Wa ada jami'il faraid wa ada jami'il faraid nan ngelakoni sekabehane kefarduan kewajiban dilakoni sedanten ya siniha sing gampang-gampang wa asiniha sing angel-angel. Nah iki hati-hati syariat niku abot mboten ayo syariat niku mengguwe jenengan abot mboten salat abot mboten mengguwe jenengan sajane mboten abot sing abot nafsune nafsune pengen gak salat tapi secara gerakan yo gampang mawon nek dipikir nggih gerakan salat wis ngono iku poso yo ora nutup 24 jam kan nggih mboten nggon subuh sampai maghrib kan nggon wonten tok niku sajane kan mboten abot sing abot niku nafsune. Maka nek pengen zuhud sing asli yo dilakoni abot kefarduan kewajiban dilakoni sebenarnya bahiku gampang ngguwe nafsu bahiku angel ngguwe nafsu. Kadang-kadang itu tak sih pilih-pilih syariat itu sing gampang tak lakoni sing abot aja sih ngaji gampang nek sedekah
mabuk. Aja sih. Ana tarian aja sih. Liyane sih. Tapi kan sih gampang lho, takone gampang lho. Tapi kalau sudah kok, nah itu masa Allah ini. Niki syariat kadang pilih sing enteng-enteng. Padahal kok nansel. Terus ini dilakoni kewaktu yo gampang yo. Lah kadang tiyang ngenten. Pajarnya Allah itu tidak membebani hambanya kecuali atas kemampuannya. Oh bener nih nek dawuh Allah kan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Terus enten kok kebatang. Lah kula niku mboten kiyat salat subuh ya Pak. Berarti kula mboten usah salat subuh nggih. Lho, lah kok pikirane sampai ngono. Jare Allah mboten bebani di luar kemampuan. Lah kula niku mboten mampu tangi subuh, berarti kula mboten usah salat subuh. Wah, iki bedane taklif nggih kali beban beda. Taklif syariat itu pancen kewajiban syariat. Dan itu rata, sedang kalian sami. Mbok sugih, mbok melarat, mbok kerja, mbok nganggur, salat subuh itu pancen mboten. Tetep nih salat subuh yo pancen ya mulai jam 4 luwih titik sampai jam 5 luwih titik wis. Ora ono toleransi terus oh nek kula kerja nek Pak. Dalu kula matuke jam 3 dereng istirahat. Kula subuh tak jam 09 mboten. Wong niku pancen pun taklif syariat. Tapi nek ujian, nah iki, tapi nek ujian hidup memang Allah boten bebani ten luar kemampuan. Nah, ini perlu dibedani antara beban kehidupan kali taklif syariat. Kadang wong banding-banding. Sing terakhir wa taqud dunya ala ahliha qaliliha wa kathiriha. Gini ku ninggal bondo dunya saking ahli-ahline dunya baik setitik maupun kata. Niki dijelasno li anna lakona adalah krana satemene wong sing gak nerima bondo dunya. Tiang itu nek pun gak ada bondo dunya, gini ku mangkon kita openi, kita rawati, kita nggung ibadah ten boten terus ngeroyok wae wong liya, boten iri hasud kali wae wong liya, lha niku boten melewati batas. Makanya kalau Islam di napa niku diperintah qanaah. Nek wong pun boten gak ada qanaah, terus delok bandane kancane kepengin, delok sugih kancane kepengin, delok penggaweane pangkate kancane kene iku berarti boten qanaah. Wong sing boten qanaah la yasihu lahu at-tawakkul, maka gak iso diarani tawakal wong piyambake boten qanaah. Tiyang saged tawakal ten Allah kawitane qanaah riyin, nerima riyin terus pasrah ten Allah. Ora iso ora pasrah nang Allah piyambake dereng qanaah, jek iren delok bandane kancane, jek iren delok sugih kancane, jek iren delok pangkate kancane boten saged. Kita qanaah yen aku saiki didadekno Allah yo ngene iki, yo dadi ngene iki, yo duwe bondo duwe sakmene iki, tak trima kanthi syukur alhamdulillah. Niku nek saged qanaah niku nembe mangke tawakal, wis aku tak kerja sak isoku, oleh pira tak pasrahno Allah. Lah niku nembe cocok nyambung qanaah riyin terus tawakal. Nah niki konae dereng saged, atine durung iso trima, jek pengin ngeroyok bandane kancane kon jek iren karo pangkate kon terus ora-ora wis aku tak tawakal nang ora konae riyin, konae niku awale mangke dadi saged tawakal. Wa man tawakal nek boten saged tawakal la yasiru taslim, lan boten saged taslim ten Allah. Taslim ten Allah niku al-in dan pilih dijelasaken at-taslim wa al-inqiyad li amri ta'ala, manut perintah Allah, manut takdire mboten saged. Dadi urutan ini qanaah, tawakal, taslim, masyaallah. Ndukure pun taslim. Makane nek mboten nggadah ati sing qanaah mboten saged tawakal taslim. Oh, maka lajeng kula janji karena tentang fikih nggih. Ten fikih niku atau tata cara ibadah ten Allah sing leres
kanthi bener kanthi sah mungguh syariat. Niku rata-rata acuan kita niku kan tenggene rukun Islam nggih. Mergo ibadah niku pokoke teng gangsal iki. Pokoke teng gangsal. Niku syahadat, shalat, terus poso, zakat, haji. Diwala-wali padha tapi gangsal iki dadi pokoke Islam. Makanya sebutannya rukun Islam. Pertama syahadat. Syahadat ini nek kita insyaallah pun boten perlu. Mergi napa? Mergi kita niku lahir saka bapak ibu sing Islam. Makanya pun boten perlu kita mlebu Islam atau syahadat pun boten perlu. Berarti syahadat itu kangge sinten? Kangge tiyang sing lahir saka bapak ibu non muslim tur sampun balik pengen mlebu agama Islam. Mergo nek dereng balik dereng hukumi. Bocah kok lahir saka bapak ibu non muslim niku mulai lahir protet sampai dereng balik dereng hukumi, dereng dihukumi. Senajan ngene kakak utawa atene utawa kakak gitu, senajan ternaten ditulisi agama melu wong tuwa, tapi secara hukum syariat boten enten hukume lho. Wong liyane dereng balik. Tapi mangke pun balik, nah mangke dikembalikan terlarine. Tetep melu agama bapak ibu utawa pengen mlebu Islam. Nek pengen mlebu Islam berarti syahadat. Jadi kan ini kita sentiang sepai pun Islam bukan perlu. Nek tiang sepai niku salah sijine nek sing Islam nek sing boten. Nah, delok lahir. Nek pas lahir niku piyambake bapak ibuke status non muslim, maka agamane lahir niki melok bapak ibuke jan. Loh, tapi non muslim ini beda, sijine agama non muslim A, sijine agama non muslim B. Non muslim ini mboten enten A B. Sedanten iku agama mek loro tok, Islam karo mboten Islam wis. Meskipun niki agama yang sing mboten Islam niki A, B, C, D, hukumnya tetep mboten Islam. Jadi larine nek umpama kok laire niku bapak ibu posisi lahir piyambake tasih non muslim, maka larene niku hukume jek melu agama bapak ibu sampai kapan? Sampai balik. Mangke balik monggo dipasrahkan ke anaknya lagi. Pengen ngelanjutno agama bapak ibu utawa pengen mlebu Islam, nek pengen mlebu Islam syahadat. Tapi nek ternyata pas lahir ini bapak utawa ibu salah satunggalipun Islam, maka anak ketika lahir ini hukumnya Islam. Nah, anak itu Islam. Mergo pas lahir bapak ibu pun enten sing Islam. Salah setunggal mawon apa ibu ini bapak. Mboten kudu loro karone kaya awak dhewe ngene. Salah siji mawon pun Islam, anak dihukum Islam. Ibu bapak. Masih diramut kali non muslim. Senajan to diramut kali non muslim. Oh, niku mboten usah dijerukno oleh masalah syahadat. Dan syahadat itu komplit ya, syahadat tauhid kali syahadat rasul. Syahadat tauhid asyhadu an la ilaha illallah, syahadat rasul wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Niku komplit ora dipisah, ora dicicil lho, kudu komplit. Lek ngakoni Islam ya kudu ngakoni Allah sebagai satu-satunya sesembahan, tur ngakoni Kanjeng Nabi Muhammad sebagai utusan Allah. Mergo agama liya niku sajane enten sing ngakoni Allah sebagai Tuhan. Tapi ra gelem ngakoni Kanjeng Nabi Muhammad. Akhirnya dihukumi non muslim kali Allah, dihukumi kafir kali Allah. Karena Allah itu tidak mentolerir. Nek pengen ngakoni Islam yo kudu loro karo ngaku bareng. Yo tauhid yo syahadat tauhid yo mlaku, syahadat rasul yo mlaku. Oh niku tauhid. Nomor kali salat. Salat niki kan kita mboten saged langsung salat. Salat niki enten kali tangi, nggih mboten. Mboten iso jujur langsung tangi turu salat mboten saged.
Kudu enten kawitane. Kawitane napa namine? Wudu, gimana? Nah, maka sing kita bahas wudu piye. Wudu iki boten langsung jenengan pikir boten langsung. Nyiapno napa riyen? Alate wudu boten enten sing sadurunge. Alate wudu sing dienggo toya. Nggih kan alat utama wudu toya. Digenteni liya mboten saged. Nek wis digenteni liya jenenge mboten wudu tayamum mangke. Nah, niki kita belajar toyone riyen. Berarti nek tiyang niku pengen salate sae, pengen belajar ilmu salat, ra iso ora kudu belajar ilmu wudu. Ora iso belajar ilmu wudu nek mboten belajar ilmu toya. Penting sangat iki ilmu toya. Mboten gampang terus wudu kan pokoke nek banyu diombe. Toya niki sing kenging dienggo wudu namun toya sing tahir mutahhir. Mergo toya niku enten gangsal macem. Enten gangsal. Enten toya sing tahir mutahhir, suci dan mensucikan. Enten sing nomor kalih gini ku tahir mutahhir tapi makruhun istimalu, sing makruh digunakno. Sing nomor 3 tahir tapi ghairu mutahhir. Sing nomor sekawan mutanajis, sing nomor gangsal najis. Sing saged dienggo wudu ni namung nomor setunggal kali nomor kalih. Gini ku toya sing tahir mutahhir kalih toya sing tahir mutahhir tapi makruhun istimal. Nah, toya sing tahir mutahhir niku napa maksude? Toya sing suci tur saged dienggo mensucikan. Definisi suci niku napa? Definisi suci niku boleh dikonsumsi. Toya nek empun hukume suci niku dikonsumsi saged, diminum saged, dimasak saged, dienggo juan saged, dienggo masak jangan ya saged. Niku suci namanya. Mensucikan berarti apa? Berarti saged dienggo wudu, saged dienggo mandi besar, saged dienggo mumbah najis, nganggo moko mumbah pakaian utawa panggonan sing kena najis saged. Niku namanya mensucikan. Menghilangkan sesuatu yang terkena najis menjadi suci, namanya mensucikan. Niku rafun najasa. Lah toya sing suci mensucikan niku sing boten makruh digunakan sing nomor 1, peringkat nomor 1. Niku sebutane toya mutlak. Toya apa? Mutlak. Lah toya mutlak niku maceme kalih. Ma nazala minas sama wa ma kharaja minal ard. Gini ku banyu sing langsung mudhun saka langit lan metu saka bumi. Banyu mudhun saka langit, banyu metu saka bumi. Niki nek jenengan ngitung niki jumlahe 7. 7 toya. Gini ku sing teko langit udan kali salju. Embun itu termasuk saka langit atau saking bumi? Saking bumi nggih. Sing mudhun saka langit kali udan kali salju. Salju ten Eropa niku nanti tidak pripun. Mekah Madinah karo Eropa. Salju itu saged dienggo wudu, tapi kudu dicairno sik, mboten langsung dienggo. Pun niki udan kali salju. Sing teng bumi napa mawon? Laut saged dienggo wudu senajan asin. Terus banyu sungai, kali saged. Mboten kecerek lho nggih, mboten got lho nggih. Nek Surabaya got. Nek nang kene sungaine resik-resik saged. Terus napa malih? Sumur sing diberi lho nggih saged. Terus
sumber sing metu dhewe. Terus kali embun. Nah, banyu embun saged. Niku jumlahe itu. Berarti nek dikumpulno banyu sing saged dienggo suci mensucikan, hukumnya suci mensucikan itu banyu udan, banyu salju, terus banyu laut, sungai, sumur, sumber, embun itu. Niku salah sijine sakene niku maka kita sampun asal dienggo wudu. Nah, kaya jenengan sing ten dalem niku dari itu niki pundi? Sumber ada. Enten malih sing mungkin mergo boten enten mriki, boten nggih. Sing sumur enten mriki. Enten nggih. Nah, niku saged. Pokoke nek di antara tujuh niki berarti asal dienggo wudu. Iki kita wacana kemarin. Enten sing ditandhakan cekap nggih. Sungai yang diolah. Sungai yang diolah. Sudah kalau di Jakarta diolah, dibersihkan seperti jagir. Airnya kan mengolah di botol. Oh, gini. Mangke napa niku kriteria kotornya niku hanya keruh karena warna tanah atau keruh karena pembuangan. Benten. Malih mangke nek air niku keruh karena kados ngapunten nggih kaya peceren niku. Niku diolah kaya napa mboten saged niku. Mboten saged merubah menjadi suci mensucikan senajan dikasih teknologi napa niku penyaringan mboten saged niku. Kados sungai. Oh, nek saged niku sungai niku. Niku pancen warnae wonten. Pancen warnae wonten. Mboten saged dipadakno karo sumber kosong mboten saged. Nang perkotaan mboten saged. Tapi niku nek sing niku kan bukan karena najis. Nah, bukan karena najis, kan sungai warnae wonten niku yang perkotaan. Wonten nggih. Mungkin subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti ku dengan share mulai pikiran kuman 400 riyen. Oh alah nggih, nggih insyaallah. Siap.